Ini adalah pembuatnya, guys. Made. Wis. Ini adalah layangan kapal-kapal. Kapalnya terbang ini, guys. Kapal limbur. Ini kapal udara ini namanya. Dan di sana adalah masih banyak lagi. Nalan wae, suwe engko. Pedhot kuwi to. Nggon aku ngoling durung dadi projeke kok. Projeke urung dadi. Nah, itu yang gede itu. Ini adalah pembuatnya. Namanya Mas siapa ini? Anu sapa wae oleh lah. Sapa wae oleh. Asal Lampung. Asal Lampung. Asal Lampung ini, guys. Nah, itu kapal terbangnya ini. Ini kapal terbangnya, anginnya sangat kenceng. Kita pelan-pelan. Kapalnya mengudara ini. Nah, anginnya sangat kenceng. Kita mau ke sana mereview yang besar, lebih besar. Cuacanya mendung nih. Ya ayo diumbul kayak kuwi. Ya ini adalah pembuatnya. Sangat berat, coba guys, coba dicoba. Oh, sangat berat. Kamu gak akan kuat. Itu layangannya, kita zoom. Gue sing gede kok, guys. Di sini tuh ramai banget, guys. Ayo umbul ke. Umbul ke ayo. Ora apa-apa ngalor e. Apa jabat iki, Bu? Ora disolasi nih. Terjatuh ini pakai sampah ini. Ini pakai sampah ini, guys. Pakai sampah. Ini sobek ini, bagaimana ini? Sampahnya terbang, sampahnya. Sangat kenceng, guys. Dan ini seru sekali, guys. Sini tuh seru, rame gini. Sini tuh rame, guys. Anginnya kenceng ini. Tuh masih orang datangan lagi. Oh, itu di sana tuh masih banyak orang lagi, guys. Tuh mengudara, guys. Itu kapalnya sangat kapalnya sangat ini, guys, anteng gitu. Pakai senar nilon ini. Tipis. Wih, dia air pedut nih. Air pedut. Ngerpel. Budut ya, saya masuk. Dulu. Untuk konangan. Wah, tuh. Yoki dah. Wawai. Udah. Oke. Angin gede sih anteng. Iya, sing anu sing siji kon gorene mo. Bapangan. Heeh, bapangane, Mas. Iki awet lho angine iki lho nek kok kidul iki. Oh, ada orang lagi. Kapalnya kena ombak, biring-biring. Tekake dhuwure kono kae, Mas. Mas. Tekake dhuwure kono. Oh, anak pedhot ngeri lho. Iya, Jen. Watu kono lho. Heeh, aduh. Ngene kok.
Anginnya gede nah iki. Tapi kena mbok ganti senar sing cilik Mas, tapi cek ngendelok Mas. Ngendelok nek. Iki pas iki senare panteng. Wah. Wah, hampir aja ini. Hampir aja ini. Hampir aja. Lah piye gas malah mbok idonke gas? Heh? Apa nih sing jebol? Jebol, wangine gede niki. Weh, anteng dhewe nak iki. Sana juga ada tuh. Sana juga ada masih mau naikkan lagi. Masih mau naikkan, anginnya gede ini, guys. Banyak noise nih, guys. Sorry ya, banyak noise. Dan itu ada gembelnya itu lagi, ada gembelnya lagi deh. Banyak orang berdatangan di sini, guys. Wis, hati-hati. Kapalnya mengudara, kapalnya mengudara. Itu model apa ini ya? Piye gas kuwi gas? Suwekno. Jebol sambungane. Anu solasi nggo solasi nang nggo. Aduh, sangat seru ini guys. Waduh. Jatuh guys. Kita coba lihat sobeknya. Kita mencoba ini sobeknya kan. Sambungannya iki. Mbok sambung nggo apa? Narang gue anu wae, obat nyamuk. Apa ora garing lime kok ngene aku? Ora ya, anggere mbok tutup rapat lho ora garing. Sing nggone wong anumu sing gedemu ndi? Kaet. Gagal terbang ae. Gagal terbang. Kita coba ke sana. Layangan apa iki jenenge iki? Layangan sampah tuh. Layangan sampah katanya. Gembel iki. Lah kowe nggowo pring bareng lho. Mau nyangkut-nyangkut jase wong ngono. Oh. Polke. Ora beto. Keton aja. Wis. Wong ini gede tenan kok ora kok dini kok. Dini elek tenan ya. Kapalnya burem ini cedak ya. Kamera HP biasa. Ngejes. Kegedean angin iki saiki. Kegedean angin. Iya. Ini anu Mas, sayape enek sing tipe sebelah paling. Wus. Cus. Tiba kayak. Masih bisa. Tanpa ekor. Bisa munggah Mas. Ya Mas, gua saya kok. Cedhaki guys, sing butut dawa cedhaki guys. Buntut dawa cedhaki guys. Sambungan lho. Gas.
OTW pedhot iki ya. Lah ndi kemu sing umbul ki ra sida, lha kae pindah ngalor nek kae. Sing ngambenge ya lho. Menene banter. Sing ndi? Antengi. Tabrak ya. Sing kayak Batman ka. Aduh, naruh nabrak. Kok miring rono yo malahan yo. Iki anteng mendur. Iki nggo bapangane sing nang omah malah tambah anu ya. Mengkelong. Enggak sini Mas, mau ragane gede sal. Sing gede. Gede ragane. Mesak mini kok. Gas karena buntut wae gas. Anggepe Mas muni. Kesadaran bersama kapal. Ngeces. Wih. Wus. Anginnya. Tiba. Tiba kayak gas. Kena bapak di mana iki? Apa nggih gede? Hah? Lagune agungmu lho ndi yo. Suwek. Iki mata dhewe ora mati. Golek gedemu kok gas. Kali. Gara golek tali. Wes. Kayak goblok kayak goblok. Mendungnya para rene, Mas. Kena angin rono mendunge. Anteng nang. Lah kayak sing putih gelem munggah nek kae. Pedhot mau. Ora kok sing putih kae gede kok. Pedhot mau. Mosok pedhot mau. Mabure kok kene wae nganu lho, mlu. Apa jenenge murep. Heeh. Ora ngadeg ngene. Oh, suarane banter banget. Wus, klemah. Masih ramai guys, guys. Keren sama Epur. Pasangin. Ya nek rokok nih cukup banget. Sing putih kok, klemah kok. Kapalnya sangat anteng. Kita mendekati jongkinya dulu, guys. Gimana perasaannya, Mas? Mencoba dulu. Kucing ya, kucingan ya. Sangat berat, namun sangat berat. Layangan kapalnya ini. Dia masih crash. Habis crash. Gue disontol nanti. Ora enak kok. Lah kayak pedut ya kayak. Pedut kayak. Pedut nak kayak. Biasanya jadi cilik ngoyak. Oh, ora deh. Layangan crash ini. Layangan crash. Patah ekornya. Yang ngamuk. Iki ra bakal udan iki. Wong ngene rono. Kuning. Ini motor. Nek lewat wani iki karo ning apa sini? Wuh, Jetes. jetis ini ya. Jetes. Heeh, mani ya.
Sisan promosi. Ini pembuatnya layangan kapal, guys. Asli orang Lampung. Aduh, layangannya aja gemulih. Ono duduk ning kabehnya apa? Oh, belakangnya udan, Mas. Ah, tapi ora bakal teko kene iki, Mas. Anginnya kan ngalar. Anginnya ngalor. Awas, awas, awas. Motorku nang kono ijen yo. Iya. Nah. Layane ndukur. Layangane dhuwur, sendarane nang kene. Kak opo? Go unen-unen wae. Nah, ayo waris guys. Aku sih nek ra getor rak pedhot tau. Dilangi terus. Pertarungan sengit. Kayak ada kok 3 meter, ngomongin 3 meter. Tapi saya ora kuat yo, nganti mengkelung ini mu yo. Ngene sapa wis gede kuwi? Ngene wong kaplingan. Kaplingan apa ngene pre kae? Pre supre. Lah iya kayak kan ngene wong kaplingan didokok kene. Nah, senarku mluntung tenan to. Wis salto kok. Nah, iku kupu-kupu tenan aku. Udah kupu-kupu ora gelem mebur percuma. Anginnya gede kok. Jam 5 jane. Ya ini. Iku ngedan dhewe. Iya, kau wi kau. Ya, nek kau ngeten. Sat. Enteng. Ih. Iya. Pesawate. Sing kono malah demeden kabeh iki ora wani kene. Coba golek apa ono. Loh, motorku nang kono iki. Wanteng bahanku lho. Angin cilik anteng ngono. Angin cilik malah aku. Yuk. Jas. Anginnya kayak angin gede gitu ya. Jahopol gede miduki. Endi? Ora, oke gagal terbang lah. Gagal terbang ya. As guys, yang mau lewat guys. Senare guys. Sundul san. Kono kuwi linggih kono kuwi. Lho ki ngetan meneh bari kuwi nor lho. Oh, mae kula gendhi mo. Oh, belum. Wis. Lo. Iki anu kok latihan kok. Latihan piye? Latihan nyeklek. Latihan salto. Iki wicene kok, Mas. Heeh, iki yo. Nampak iki. Ih, Dek, gaweke. Ketok rapi iki nyo.